Iki engko ge status. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya, dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Padahal orang ngerti wi wonge. Ngomong masuk orang ngerti. Tak jelaske, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Artinya dulu pernah buruk. Maka jangan sampai kita merasa diri kita baik, apalagi merasa lebih baik daripada orang lain. Karena kita nggak tahu kalau suatu saat kita akan berubah menjadi buruk. Setiap orang buruk seperti yang bengok-bengok di bawah itu, ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Maka kalau kita melihat ada orang yang sepertinya sekarang ini dia kok buruk, jangan dihina, jangan direndahkan, jangan dilecehkan. Kita nggak tahu kalau suatu saat dia akan berubah menjadi jauh lebih baik daripada kita. Maka orang-orang buruk yang keplok-keplok itu, jangan putus asa untuk terus berjuang menjadi baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni meneh ben cetha sampean. Wis ge cara Jawa daripada bahasa Indonesia ketoke kok ora mudeng sampean. Wong kene iki kan terkenal ayu-ayu tapi pinter. Maksudnya pinter bantah. Saben wong apik mesti tahu elek. Saben wong elek ana harapan iso dadi apik. Tak baleni, sak apik-apike wong mesti tahu. Aku takon saiki, Pak Lurah sing pundi Pak Lurah? Ah niku. Pak Lurah niki awon napa sae? Nek mboten sae ora ngira dadi lurah, wong kuwi pilihane wong sak desa. Baleni melih sing kompak, Pak Lurah niki tiyang awon napa sae? Sae napa awon? Sae napa sae? Alhamdulillah, matur suwun paseksenipun. Nggih, berarti almarhum niki tiyang sae. Salajengipun monggo jenazah menika dipun bidhalaken dhateng makbarah. Kan sampun disekseni. Pak Lurah niki tiyang sae. Tapi sak sae-saene Pak Lurah mesti nate awon. Dulu pernah mengecewakan seseorang, sudah diberi janji-janji manis, akhirnya ditinggalkan. Halo Ibu Kapolsek, niki piyantun awon napa sae? Sae, tapi sak sae-saene Bu Kapolsek mesti nate awon. Biyen sik cilik tau nyolong duwite ibune. Biyen sik cilik, saiki gaweane goleki wong nyolong. Wong biyen lho, Gus Wahid niki wong sae, kabeh ngerti nek wong sae. Tapi sak sae-saene Gus Wahid mesti nate awon. Biyen nalika mondok tau nggasap sandale kancane. No, sarung barang lho ditambahi, gak terima sandal tok, sarung barang, malah tau no warung mundut pisang goreng 5 bayar 3. Yo iki wonge. Sapa ngomong sing ceramah ya padha. Omonganmu iki lho kok bener. Apik-apike wong iki mesti tau elek. Lek Kanjeng Nabi babar pisan mboten nate elek, mboten wonten eleke. Mulane dados uswatun. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut? Nah, wis saiki apa wae kula jenengan iki dikengken manut dateng Kanjeng Nabi. Wes segala urusan
sampai gawe sandal lho kon manut Kanjeng Nabi. Piye? At-tayamun, mendahulukan yang kanan. Jadi le nganggo sandal niku kaki kanan masukkan dulu, kiri belakang. Nanti nek nyopot diwalik, sing kiwa copot dhisik, sing kanan keri. Ayo ditiru sampean ngono nganggo sandal. Bukan hanya sandal, termasuk ibu-ibu nganggo BH. Kok diguyu to? Nggih, niku sunahe, astagfirullahaladzim. Sunahe sing tengen dhisik. Dadi sing dilebokke tangan tengen dhisik, sret. Baru tangan kiwa, sret. Tarik mengguri, sret. Cantolke, sret. Sampai dijenjet satik-satik ngene. Lah mangke leh nyopot, cantolane diuculi, sret. Arake mengarep, sret. Kiwa copot dhisik, sret. Baru sing tengen, sret. Centelke. Masa arep mbok klimprokke, gilani. Nganggo kathok ya ngono. Sing tengen dhisik dilebokke, sret. Baru sing kiwa, sret. Diunjukke, diuserke. Mangke lek nyopot dipelorot, sret. Kiwa dicoplok dhisik, baru sing tengen centelke. Nganggo klambi mbok diomongi tenan-tenan ngantos sare ken manut Kanjeng Nabi. Pripun? Kok Kanjeng Nabi yen badhe sare wudu ngulangi umate. Dadi sare niku suci saking hadas. Ayo ditiru wong kese lek arep turu wudu. Lah engko pas turu kok batal, kan di luar kendali kita. Pokoknya arep turu wudu. Pas turu kok titut tetot prot. Lah kan di luar kendali kita. Lah kok titut tetot prot? Lah kan suara entut itu tergantung ukuran bokong. Lah nek bokonge cilik tipis ya tit ngono, nek bokonge sedengan kae tet. Bokonge gede kandel lombo. Ngono. Terus wis to. Terus ke apa lagi? Kanjeng Nabi nek badhe sare zikir ndonga, zikir ndonga, zikir ndonga, zikir ndonga terus ngantos sare. Ayo ditiru, tapi iki insyaallah wis dadi tradisi iki. Kese iki nggone santri, kathah kiai, saiki ana yayasan barang kok. Wong kese iki wis angger mapan turu mesti zikir ndonga, zikir ndonga. Nggih napa nggih? Heeh, malah kula pireng kabar wong kese iki nek arep turu do mutolaah, do ndres kitab. Kitabe namine Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, karo Nihayatul TikTok. Khusyuk nek ndres kitab. Mulane ibu-ibu kese iki akeh sing nek turu do ngeloni. Nganti ra kober ngeloni. Ngapa kok turu kok dikongkon wudu, kong dikir ndonga, wudu dikir ndonga. Iki sampean selama turu mangke direksa Gusti Allah, dijaga malaikat. Lamun Allah ngersake sampean dipundhut sedo nalikane sare, insyaallah husnul khotimah. Amin apa? Wong turu ra tau ndonga kok amin. Iki kanggone wong sing arep turu ndonga zikir, ndonga zikir, ndonga zikir. Wong arep turu ndonga zikir, ndonga zikir, begitu sek dalam keadaan ditulis ndonga zikir. Lamun kapundhut, lamun sedo meninggal dunia, husnul khotimah, jaminane swarga. Eling-eling. Lah lamun ora kapundhut sek dikersake gesang, ngipine iku ngipi-ngipi sae. Ngipi sing dadi isyarah keberkahan. Kowe ngipi budal umroh. Lah iya ngipine ngipi apik. Engko
ngipi memandang Ka'bah, seneng mimpi ziarah ten makame Kanjeng Nabi, ngipi memandang matahari. Niku apik, mimpi mangku rembulan, mimpi mangku Abah Anza. Timbang ngipi mangku garangan gue. Lha kuwi nek arep turu ki ora gelem dikir, ora gelem donga, kowe engko ngipimu ora karo-karuan. Dibreki gendruwo. Ngimpi ceblok, ngimpi kecelakaan wis ora karo-karuan kuwi. Mula lek arep turu ki dikir donga, bahkan Kanjeng Nabi leh sare niku posisine ala jambihil aiman mustaqbilal qiblah. Mereng kanan madhep kiblat, mereng tengen madhep kiblat. Cara mriki berarti kepala di utara, kaki di selatan. Terus telapak tangan kanan ki dipakai bantal pipi kanan ngene. Ya walaupun wis bantalan tetep telapak tangan kanan nggo bantalan pipi kanan. Terus sing kiri tumpangke dhuwur pupu kiwa. Mulai mapan sampai bangun posisinya enggak berubah karena Rasulullah tidurnya enggak pernah lama. Nah, wong kese ya iso tiru mapane. Tengah turu ya serak karo-karuan. Mapane iso mereng tengen madhep kiblat, telapak tangan kanan nggo bantal pipi kanan, telapak tangan kiri tumpangin dhuwur pupu kiwa. Bareng tengah-tengah turu malang megung ra karo-karuan. Sing jebablah haplah-haplah mekangkang. Serah karuan. Tangan iso munggah tekan Gunung Merapi, Gunung Bromo. Tangan sijine blakrakan tok hutan Jawa Tengah. Mbek keukur-kukur kerotok-kerotok. Pokoke lah wis saiki apa iya ya apa maneh urusan ibadah mahdhah sing dateng Gusti Allah kudu nyonto Kanjeng Nabi sak kuwate arep nyonto sing tenanan abot. Kanjeng Nabi niku mboten nate ninggal salat tahajud. Kuat sampean lho ya sing ceramah ae. Kanjeng Nabi niku sering kali setiap malam ketika qiyamul lail kedua kakinya bengkak-bengkak saking lamanya berdiri rukuk sujud ngono lho Bu. Lah wong kese ya ana nek bengi sikile abuh kuwi mergo asam urate kumat. Terus Kanjeng Nabi diutus niku kanggo apa? Kanggo ndidik menungso supaya dadi apik. Iki penting mergo akhir-akhir iki akeh wong sing ora pati pengen apik, pengene mung kepenak. Sing penting kepenak, ora apik ya wis, pokok kepenak. Ana wong model ngono kuwi. Ya kuwi sing ngomong kuwi wong e. Lho, saiki kenging napa to? Wong iki kok kudu apik. Rungokke. Rungokke to sayang. Soale emboh manusia diciptakan Allah dalam keadaan apik, dilahirkan dalam keadaan apik. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Allah menghendaki nanti ketika manusia kembali kepada Allah juga harus dalam keadaan apik. Mulane tugas pokok urip nang donya ki dadi wong apik. Lah wong apik kuwi sing piye? Rungokno. Wong apik niku wong sing ora elek. Kanjeng Nabi leh maringi takrif man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Niku wong apik. Dadi mboten namung ngapiki wong apik mawon. Yen namung ngapiki wong apik mawon niku dereng saged disebut wong apik. Soalnya namung ngimbangi, namung bandingi, mergo diapiki bales apik ngono wae. Wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Yen ngapiki wong elek wae iso, apa maneh ngapiki wong apik malah iso. Dadi wong apik niku ngeten lho. Najan dielek-elek kaya ngapa karo wong bales tetep apik.
Sampeyan ki umpama duwe tangga elek kelakuane, ketemu ngono ku sampeyan nuluk salam ora gelem jawab, sampeyan takoni melengos. Sampeyan nek duwe apa-apa wonge sampeyan paringi, tapi wonge lek duwe apa-apa sampeyan ra tau diparingi. Wonge duwe gawe ping 4 iki sampeyan yo nyumbang terus. Lho sampeyan duwe gawe sepisan nih wonge ora nyumbang. Wonten mboten tangga ngoten niku? Enten ketok iki teko wonge klambine ireng. Halo? Halo? Lho sampean duwe tangga model kaya ngono lho. Sampean kok tetep iso apik karo wong kuwi. Kuwi baru sampean diarani wong apik. Ibu ngapunten, misale sampean ki ndek bojo, wonge ki kereng, nesunan, ngamukan, rewel, diladeni piye-piye keliru, dimasakne ngene salah, dimasakno ngono salah, gek pelit, bakhil, cetil, duit blonjo wis diwenehke sampean lho jaluk meneh. Sampeyan ndek bojo model ngono ku sampean apake? Jere iki dijolke pedet jere. Iki sembarang iki ngomong iki. Tak mundur aku wedi karo wong iki aku. Sampean kok tetep iso melayani dengan pelayanan terbaik, keren. Baru sampean diarani wong apik. Pokoke prinsipe ngene, wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo nyaut, wong apik, wong elek. Nah, sampean nek iso ngono, engko wong apik iki tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Sing marake wong apik suwe tambahe niku gayane wong kesei cuma gelem ngapiki wong apik tok, ora gelem ngapiki wong elek. Lah nek kono ambek aku apik, aku ya gelem apik ambek kono. Lah kono ambek aku ora gelem apik kok aku juga kon apik ambek kono. Enake. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana, ngerti aku saiki wong iki pasan. Ya kuwi sing marake wong apik suwe tambahe. Bu, adik-adik tolong jangan rame ya sayang, jangan rame, kita belum mahalul qiyam, belum doa. Saya sebentar saja, 25 menit saja. Loh niki dereng, ya Allah Bu, aku wis 4 dino urung mulih. Wes rungokke, rungokke. Pokoknya prinsipnya wong apik niku ngene, wong apik diapiki, wong elek diapiki. Banter, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek. Sing banter kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Lah ngono kok. Ngene le. Rungokno to sayang. Mau pokoke jenengan rame, kula nyuwun ngapunten, mboten saged suwe. Oh lho Gus Wahid wis ngendikan, tenang, ojo rame. Kersane tertib. Soalnya nek rame niki mangke kula ngomongnya dibolan baleni malah nyuwen-nyuweni wektu. Pun jenengan konsentrasi. Adik-adik tolong ojo riwariwi. Pun anteng mawon, abah sekedap mawon kok. Pun. Wong apik diapiki supaya tambah apike. Wong apik kuwi yang diapiki tambah apik, tambah apik, tambah apik. Tambah apik jalaran sampeyan. Mula sampean entuk ganjaran. Wong elek diapiki berkurang eleke, diapiki meneh berkurang eleke. Lah berkurange elek jalaran sampeyan, sampean entuk ganjaran. Bojo apik diapiki supaya tambah apike. Bojo apik niku durung diapiki wae wis apik, apa maneh diapiki mesti tambah. Bojo elek diapiki, aja sampe dieleki. Mergo bojo elek iki durung dieleki wae wis elek. Apa maneh dieleki. Tambah elek ra nurokno wong. Ngono lho. Nah, terus dikongkon apik, dikongkon apik, dikongkon apik, soalé ngene. Urip nang donya niki mboten sak teruse. Mboten dangu kok. Niki wonten kabar, jenengan duka sampun pireng, duka dereng. Dereng nggih. Jenengan ki sedaya badhe dipindah. Mosok dereng pireng kabar niku? Badhe dipindah ten alam kubur. Sedaya sampun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng didhisikke. Mangke ten mriko Bapak Ibu wonten peraturan anyar. Dirungokke iki, peraturane pripun? Niki peraturan alam kubur. Wong apik dikumpulke padha apike.
wong elek kumpulke padha eleke. Dadi ten alam kubur niku wong apik karo wong elek ra iso kumpul. Lek ten donya niki kan sik dicampur to. Wong apik ambek wong elek sik kumpul ten donya dicampur. Ya kaya ngeten iki lho sing tekono kene iki ana sing apik ana sing campur sekan. Nek ten alam kubur pisah. Sing apik-apik diseleh ten kene tempat penampungan sementara. Namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Taman-taman swarga. Dereng dilebokno swarga tenanan, tapi pun disalap ten pertamanan swarga. Seneng wisan. Nah sing nakal-nakal niku didelekno tempat penampungan sementara namine Hufratun min Hufarin Niron, jurang-jurang neraka. Niki nggih dereng dilebokno neraka tenanan. Neraka tenanan benjing ten akhirat, tapi didelekno pinggir-pinggir jurang, pepet-pepet ngono lho Bu. Dadi sok lek nglebokke neraka penak karek nyuthiki ngene. Sing apik-apik khusus wong apik-apik tok niku manggen ten Raudhatun min Riyadil Jinan, taman-taman swarga. Seneng ten mriku. Nggih saged kepanggih kalih keluargane. Mulane kula sampean dikon dadi apik. Suami apik, istri apik, anak-anak apik, sak keluarga apik, supaya kumpul terus ten alam barzah, kumpul ten akhirat, kumpul ten swarga. Lah nek sak bojone kok siji apik siji elek, ora iso kumpul ten mriku. Ngono lho. Janji sampeyan dadi wong apik, mangke saged kepanggih kalih keluargane. Ketemu kabeh. Bu ngapunten, jenengan rak kagungan simbah, nggih napa nggih? Terus simbahe jenengan niku rak yo kagungan simbah. Jenengan sampun nate kepanggih simbah jenengan. Nah, niku sekedap meleh kepanggih. Keluarga sampeyan sing ten donya niki karo keluarga sampeyan sing ten alam kubur kathah sing ten mriko. Kathah sing ten alam kubur mriko, mbahe sampeyan nomor 17, mbahe sampeyan nomor 17, nokono kabeh sok kepanggih sampeyan. Janji padha apike. Ya saged kepanggih para ulama, para aulia. Jenengan nate ziarah wali, nate to nggih? Misalnya tenggene Sunan Kudus, Sunan Muryo, Sunan Kalijogo niku jenengan rak namung kepanggih pesariane mawon. Benjing ten alam barzah langsung petuk wonge. Janji sampeyan dadi wong apik. Seneng. Lah terus saniki ten alam kubur niku acarane napa? Sholawatan jeneng Gus. Ya wis bener kuwi gak apa-apa. Wong nek ahli sholawat kowe nang alam kubur ya sholawatan. Sing jelas ngene, sing lho nggih. Kok disambut Kanjeng Nabi sampean? Serungokno. Iki jelas penggemare Gus Wahid kabeh iki. Apa jenenge? Jenenge apa? Mbolo first. Ayo wis, rungokne. Ten alam kubur niku acarane ngenteni dina kiamat. Iya, ya oleh nek kono selawatan ya oleh. Oleh goleki sampean wong iki. Golek. Tapi yo mbok dhisik sampean, mbok dhisik wong iki. Lah nggih, sampean goleki. Ayo Gus, selawatan Gus, aku kangen selawatan. Saged. Wis to titeni sokno kono. Saman kangen sholawat, ndek, sampean aja ngomong ae to. Lah terus nek sampean ngomong mike tak kekno sampean, genti aku tak sing lungguh nang ngisor. Mesake jamaah sing mburi nika lho. Soale iki sing mirengke mboten namung sampean sing ten ngarep. Jamaah sing ten mburi nika nggih butuh mirengaken. Leres nggih? Mula lambemu kuwi kondisikan. Mesake jamaah sing ten wingking ngene iki sampean dirasani karo kono kuwi nang ngisor panggung kok bengak kuwi cangkeme sing klambi ireng-ireng kuwi lho. Leres Bu nggih? Apa ya ra isin ngene iki sampean? Apa meneh pas ke syuting pisan? Ngono ya wonge melok keplok iki. Pon tolong diperhatikan. Wes sing ten ngajeng kula nyuwun tulung guyu angsal tapi aja melu ngomong. Nek jenengan melu ngomong nggih jenengan mawon sing ceramah, kula tak lenggah ten mriki kalih Gus Wahid.
ngeten, acara ten alam kubur niku ngenteni dina kiamat. Lah sampean kersane mboten bosen benjing ten mriku sampean dikengken jalan-jalan no alam kubur. Lah kendaraane piye bah? Tenang, aja kuwatir, ten mriku pun disiapi kendaraan karo Gusti Allah. Nek ten swarga ngenjang niku kendaraane rupa buruk. Ten alam kubur disiapi kendaraan manuk. Dadi ibu-ibu sok nang kono numpak manuk. Ya Allah, manuknya gede. Lah nek ra gede ya ora kuat sampean tumpaki to, Bu. Astagfirullahaladzim. Sampean aja ngiring pikiranku lho sampean. Aku ki cerita tenanan. Ten alam kubur niku kendaraane manuk rupane ijo, gede. Terus dodone ana bolongane sedeng sampean. Engko sampean mlebu bolongan kono seneng pengen nanti diterno ambek manuk kuwi. Ibu-ibu ya seneng numpak manuk nang gandul-gandul. Nok dodone ngene iki. Astagfirullahaladzim. Wis titeni iso lek nek kono nek ra ngandel. Lah terus sampean misale pengen dolan ten ngene Gus Wahid, tapi ra ngerti alamate piye. Nok kono ana pendampinge, ana gaete. Gusti Allah wis nyiapi jenenge malaikat surur. Niku siap ngeterke sampean ten pundi mawon. Malaikat surur wis pengalaman daerah kono, orang ngira kesasar. Janji sampean dadi wong apik. Sak bojone wis mati nem padha apike. Ya seneng nang kono, jalan-jalan ambek bojone wong loro numpak manuk. Leh, ten mriki sing rawuh ten mriki niki wonten rondo. Lah, kuwi wis dinteni karo bojone. Kok suwe ya ora rene-rene ngono. Mosok ora krasa. Saiki wong sing elek-elek didelek ten jurang-jurang neraka. Sapa wae isine nang kono? 1 wong kafir, 2 wong Islam sing nakal, 3 wong Islam sing ora nakal tapi duwe urusan durung beres. Contoh, duwe utang. Ana wong Islam ya salat, ya poso, ya ibadah. Duwe utang durung disauri, kedisikan mati. Niki lagek mlebu alam kubur, langsung ditangkep keamanan kono. Nah kono ya ana keamanane. Lebokno penjara. Ya ora petuk dulure, ora petuk bojone, ora iso ketemu keluargane wong di penjara. Terus ora dibebasno, ngenteni sidang, padahal Gusti Allah buka persidangan benjing ten akhirat. Ten alam kubur mboten enten persidangan. Infone ngono. Nggih. Lah di penjara terus. Ya iya selama utangnya ora beres-beres. Iki ra wong biasa tok. Wong mati syahid niku apik-apike kematian. Dosane disepuro kabeh wong mati syahid. Tapi kok duwe utang sing durung disauri, di penjara no alam kubur. Saman kok langsung menengi ketoke duwe utang sampean ki. Lenger-lenger mikir. Nang dibaresi, utangnya nang diberesi. Nggih, Bu. Niki le. Kejaba wonge duwe anak sing solih solihah. Niku mangke saged bebasno wong tuane sing dipenjara no alam kubur. Iki pentinge kula sampean duwe anak solih solihah. Iso bebaske wong tuane sing ten alam kubur dari penjara. Ngeten Bapak Ibu kula aturi, alam kubur niku dereng alam jaza. Dereng alam piwales. Alam kubur niku alam administrasi. Gusti Allah ndamel alam kubur niku sebagai bentuk kawelasane Gusti Allah dateng kawulane. Mergo nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Sapa sing iso dandani? Anak-anake sing sek ten donya. Wong tuane kok dipenjara ten alam kubur saged dibebasno karo anake sing isih nang donya. Niku sing kula maksud nasibe tiyang ten alam kubur niku tasik saged didandani. Ana wong nampa azab disiksa ning alam kubur
saged dibebaske. Sapa sing bebaske? Anak-anake sing sek teng kene donya. Mulane penting sampean duwe anak soleh. Paham? Paham? Wong tuwa ten alam kubur niku keadaane padha karo ten donya ngeten iki. Lek nang donya iki enek wong kese sing uripe iki ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger nang sugih-sugih, atine ayem. Penduduk alam kubur ya ana sing ayem, seneng, tentrem, bahagia, seger-seger, sehat-sehat, sugih-sugih, seneng te mriko soalé sering oleh kiriman BLT. Nggih oleh subsidi ganjaran teko nggone anak-anak. Nek ten donya niki ana wong kese sing uripe nelongso, sedih, loro-loronen gek melarat pisan. Ten alam kubur yo ngono, ana wong niku nelongso, sedih, loro-loronen, gering-geringen melarat mergo anake sing nang donya nakal. Lakone anak sing nang donya iki disuguhke wong tuane sing ten alam kubur. Idza kana khairan surra bih wa idza kana syarran abasa wa hazun. Yen anak-anake ten donya niki apik, wong tuane ten alam kubur surra bih, ayem, seneng, gembira, bahagia. Tapi yen anake ten donya kok nakal, wong tuane ten alam kubur abasa wa hazun, besengut, betutut, merengut, sedih, nelongso. Mulai krasa iki wonge. Lagi piye anak telu nakal kabeh ngene iki. Ya siap-siap nyonyor sampean. Kok astagfirullah diomongi kok. Ngono lho. Wis ora suwe-suwe. Wis muga-muga anak-anak kita niku dibimbing Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bisa mulyakno wong tuane nang donya, nyuwargakno wong tuane ten kene akhirat. Lah no alam kubur niku nggih mboten sak teruse. Bibar niku kula sampean dipindah melih ten akhirat. Mangke ten mriku enten undang-undang. Undang-undange ngene. Wong sing apik mlebu swarga, wong sing elek mlebu neraka. Ayo nyaut. Wong sing apik manggon, wong sing elek manggon. Eling-eling iki undang-undang. Wong sing apik manggon swarga, wong sing elek manggon. Mulane kula sampean nang donya dikongkon apik supaya nganti tekan akhirat dadi wong apik. Sapa sing no akhirat dadi wong apik kuwi ya wong-wong sing nalika nang donyane dadi wong apik. Sapa sing no akhirat dadi wong elek sing dilebokke neraka ya wong-wong sing nalika nang donyane dadi wong elek. Ngene Bapak Ibu, kelakuane menungso ten donya niki digawa terus nganti tekan akhirat. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong nang donya kok apik nganti tekan akhirat dadi wong apik, ya wong kuwi sing dilebokke swarga. Wong nang donya kok elek nganti tekan akhirat elek, ya wong kuwi sing dilebokke neraka. Mulane wong nesunan, wong ngamukan kuwi ra entuk mlebu swarga. Kenging napa? Engko nek dilebokke swarga, nang kono ya ngamuki kanca-kancane. Yang ganggu lingkungan swarga, penduduk swarga ya bingung, sapa sing mlebokne wong iki rene. Halo? Kanjeng Nabi dawuh la taghdab walakal jannah. Aja ngamukan, engko awakmu mlebu swarga. Nek ngamukan ra iso mlebu swarga. Kadang ana ta wong ngamukan ngono kuwi. Halo? Lah terus maneh wong kok ngamukan kuwi tandane wong bodoh, mergo ra iso menyelesaikan masalah. Lah nek wong pinter ngopo ngamuk wong iso menyelesaikan masalah? Ana wong wedok nang ngamukan, anak rewel sithik ngamuk, bojo mulih telat ngamuk, blonjone entek ngamuk, ra ndek dhuwit. Kuwi tandane wong wedok bodoh. Enten mboten wong wedok sing ngoten niku? Wonge ya sik urip. Kok awet ya. Ana wong lanang kok ngamukan kuwi tandane wong lanang
Banter to sayang. Ono ketua RT kok ngamukan kuwi tandane ketua RT. Lurah kok ngamukan kuwi tandane lurah. Mboten kula lho Pak Lurah sing ngomong. Wong-wong. Kapolsek kok ngamukan kuwi tandane kapolsek. Kiai rawani aku. Rawani nek siji ki rawani aku. Lah ngene Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Saiki piye supaya kula sampean dadi wong apik? Rumuse sederhana. Cara kula nggih niki aturane ngene, nek pengen dadi wong apik, kulinake nglakoni apik. Wis. Wong iki karek kulinane. Wong kok kulino apik ya dadi wong. Wong kok kulino elek ya dadi wong. Ngene lho sayang, rungokno tenan iki. Apik kuwi angel. Ana wong kok iso apik sebab kulino. Elek kuwi ya angel. Ana wong kok iso elek sebab kulino. Mulane ora ana elek kok ndadak ya ora ana. Mendadak jelek ora ana. Ora enek mendadak jelek ya ora enek, mesti proses. Iso dadi elek tenan ya mergo kulino. Enggak ada mendadak jelek itu enggak ada. Wong apik kaya ngene iki ya, selawatan ben dina selawatan, khusuk apik saleh. Lho kok mendadak bar ngene kok langsung nonggon karaoke. Ajep ambek ra mungkin. Enggak ada mendadak jelek. Lah sing nglakoni ngono kuwi mergo wis kulino. Understand? Enek wong babar pisan ora tau salat. Wonge patak warak lho. Lah kok moro-moro bengi langsung tahajud sampai 200 rakaat. Ra mungkin. Halo? Mesti proses. Elek kuwi angel. Ana wong kok iso elek mergo kulino. Ngapunten, aku takon dijawab ibu-ibu. Ngomeli bojo, nyelatu bojo, niku angel napa gampang? Kulino. Nek ra kulino ora ngira iso. Kok nyelatu tambah nangis kok. Bojomu ki diomeli kono wong lanang ora gelem kerja. Nek ngomel piye kok? Aku ora iso ngomeli Mas. Ora iso kok. Tambah nangis wong ora kulino. Nek kulino ya lancar, ora usah dikongkon, lancar. Ya ora mblundeti babar pisan. Ya ora kentekan kata-kata. Oleh ae kamuse. Sing lanang lagi tekan omah langsung wong lanang nganggo sak karepe dhewe ngene iki teko-teko mangan, ora tau ngekeki duit wis entek kepinginane kowe ora ngerti. Aku kurang apa to dadi bojo ngalah terus. Lek pendapate kono aku kudu manut, tapi lek aku ndek pendapat ora tau dienggo, mbok sekali-kali iki lek nek apa-apa mbok musyawarah, mosok wong wedok kok nggo kalah-kalahan terus. Nah, coba kono lek duit semene iki dibelanjake entuk apa wae wong saiki sembarang barang larang. Duit iki nek kecil wong wedok ora mung kanggo blonjo tok, bayar TPK, bayar sekolah nganggo kuwi, jajane anak nganggo kuwi. Aku wis ngalah sampai gelangku kalungku tak dol nganggo ngene iki apa kowe ya ngerti. Jarine kae nek wis bar panen arep ditukokne nyatane sampai saiki ya urung ditukokne. Aku ngono wong wedok nek tepak kumpulan karo kanca-kancaku kabeh-kabeh nganggo galung nganggo kelang, lha aku ora nganggo dhewe rumang samurai isin ngono apa piye? Yuk. Kulino. Halo? Ngapunten, apik kuwi angel. Ana wong kok iso apik mergo kurang banter. Ana wong kok iso apik mergo takon aku. Rutin tahajud, angger bengi rutin salat dalu. Gampang napa angel? Angel wong ra kulino. Nyatane para yai, para bunyai, ahli-ahli ibadah kae saged rutin angger dalu. Angger dalu begitu wungu nang jeding wudu pakaian rapi beber sajadah ya iso. Allahu Akbar. Entul lho ngono kuwi ora kesel, ora wong seneng nikmat mergo ngrasa nikmat
Mula najan tahajute suwe mboten kesel. Wong niku nek kadung ngrasa nikmat, seneng, kepenak. Ayo aku takon saiki. Wong nek ngrasake nikmat kepenak, kuwi pengene sedelok napa suwe? Pengene ndang wis apa ra wis-wis? Kaya sampean nek kenakan ngono kae lho Bu. Ngono ku sampean pengene sedelok apa suwe? Pengene ndang wis apa ra wis-wis? Saiki sampean nek pas traweh Ramadan ngono kae rak 20 rakaat. Lagi entuk 10 rakaat berarti kurang 10. Ngono ku karepmu ra wis-wis apa ndang wis? Berarti ora paham. Wong kuwi nek kulino tahajud angger bengi nyatane yo iso gampang. Lah kula sampean kok kangelan ora kulino. Wong kese iki angger bengi yo nglilir kadang ping 3 ping 4 tapi ora tahajud yo mau piece of the tour and piece of the yes. Nguyuh ngono njaluk dijelaske. Terus ke ora iki? Moh ora gelem semangat jawabe. Rutin poso Senin Kemis, gampang napa angel? Angel sing ra kulino. Nek kulino gampang. Rutin kok najan bengi ora dahar, najan bengine ora dahar sahur. Mbok esuk-esuk lho, iki Senin poso. Nek poso sunah kan angsal ngoten niku. Mergo kulino. Setiap dino Senin mesti nyenen, setiap dino Kemis mesti. Nek ra kulino ya ora iso. Ngapunten Bapak Ibu. Wong niku nek kulino zikir gampang metu zikire. Nek ra kulino ya ora iso. Wahing sak wahing nek wong kulino zikir alhamdulillah mergo kulino. Nek ra kulino ya kosong atine. Wahing iso kosong. Ora enek zikire blas. Malah kadang dibanterke. Eneng wong wahing ki lucu. Tahu. Bakso. Ku jelas isine ati departemen perbadokan. Wong nek kulino zikir kados Gus Wahid itu lho nyekeli tasbih muter sulastri sumiyati sumarni sulika supia sugiyarti niki delok tangane ket mang mergo kulino. Tasbih Gus Wahid tono Pak Lurah ya dilebokne sak. Ora kulino. Ngapunten Pak Lurah. Lurahe nesu ora diundang kene ora apa-apa golek desa liyane kok. Uang niku nek wis kulino zikir dituki afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah otomatis nyaut. Lha nek ra kulino mbok sing ngomandho bantet kudunge coklat wonge teko kudunge coklat wonge. Wong niku nek kulino zikir, rungokne sayang. Dituki istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Ngono nek ra kulino sing kene astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kono tambah mangan. Enek lho kuwi kae. Lho kene le petentengan ra karuan dikone. Ayu ngragas. Rakulino wong niku nek kulino sholawat jadi dituki sallu ala nabi Muhammad
Kuwi kulino kabeh. Sing ra kulino duwe. Duwe ambek klengap. Klengop kaya wong ra beres ngono. Nek kulino digerakno karo Gus Wahid iki. Ya la ya la ya la ya la muni. Lha nek ra kulino ya terus lambene ra melok muni rumangsamu kuwi terus ditulis selawat. Genah. Kowe no buku catatan amalmu iki tulisane senam. Lha wong niku nek kulino selawat, kek dijak selawatan. Wis ora lagune ra usah aneh-aneh, ra usah neko-neko. Yo semangat wae. Lah nek sing ra kulino, yo gelem teko tapi kudu ana tabuhane. Gek tabuhane kudu sing hot. Rontok dikoplo-koplo sithik. Kowe nek tabuhane ora hot, ora koplo-koplo ki dianggap apa tabuhane ora kepenak. Emane-mani Gus Wahid tok tabuhane hadroh ning kaya ngono. Lho, akhire ngono kuwi penak ora kuwi tabuhanmu. Ora penak guwaki wae terbange. Leh, mangke riyen to. Kuwi wong nek ora kulino selawat tekone mung pengen rame-rame. Sing disenengi ming tabuhane tok kuwi. Nek kulino kowe mbok ora usah ditabuhi kowe. Monggo sareng-sareng maca sholawat nariyah ping 16666. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tam. Kok iso ngaco iki lambene sapa ngomong ngaco iki? Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tarhalu bil hawqat wa tanfariju bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yastasul ghamam bi wajhil karim al washabi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lum lak. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman tetap ganti tibil qulub. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Gelem nek ra kulino ora penak. Geleme iki nek dikai ketoplak sampai saiki selawatannya neng senggakane hehe haha ngono. Lha kuwi selawat apa kuwi? Selawatan kok hehe haha. Engko lek diterus-teruske suwe-suwe neng buka titik rusak tatanane. Marah to ngene iki rusak tatanane. Wong biyen ki leh ngulangi sampai saiki sik digawe pujian nang masjid nang musala kae lho. Dikei selawat, dikei siiran kuwi supaya entuk dobel-dobel. Selawate entuk syafaat, siirane entuk nasihat. Sampai saiki niku pujian lagune ora aneh-aneh tapi merasuk nang gone ati, mlebu tenanan entuk pitutur. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun 17 derajat wiat kabeh kangge sangune benjing dinten kiamat supados slamet donya ngantos. Lah kuwi pituture disambung selawat. Allahumma sholli ya Rabbi sholli. No apik tertib ngono sampai saiki iki Purworejo, Kebumen dan sekitarnya berjanjen dibaan keren terus ke kuwi. Nah saiki ora kok selawatan ki re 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 he he ha ha. Wong biyen ki lagune ki merasuk. Jal kae. Nggih. Mulane nek Habib Syekh gak kersa nganggo lagu sing aneh-aneh gak kersa. Paling-paling yo seluku-seluku bathok, turi-turi putih, ngono-ngono kuwi nek sing aneh-aneh gak kersa. Saiki ngono ku kuwatir nek wonge ra teko kok jerene nek gak dikei model ngono kuwi.
mancing yang nggak mau sholawat biar mau sholawatan, tapi akhirnya kono majelis kowe iki sholawatan apa ngedance kowe? Halo? Astagfirullahaladzim. Wong biyen kae cobi sholawat terus dikei syairan. Sholawate ya Allahumma sholli wa sallim ala bareng sayyidina. Nah ngono adadama sholatan daimatan. Nah, kuwi sholawate berharap syafaat ditambahi syairane tombo ati lho syairane tombo ati wong-wong ben ngerti tombone ati ben sehat ben waras ben urip piye kaping pisan maca Quran. Lho ngerti akhirnya wong-wong kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wes sak teruse. Jadi syairane iki apik Bu, kalaupun syairan-syairan yang nganggo basa Jawa tapi ada filosofi ya semacam turi-turi putih, seluku-seluku bathok, semacam ngono-ngono kuwi lir-lir. Saiki modele ya Allah ya Karim iwak bandeng ana iwak. Aku ditakoni wong, "Bah, niku sholawat napa?" Tak jawab, "Nama-nama ikan." Lah opo gak nama-nama ikan? Wong iwak bandeng iwak sepat. Kuwi asline rak mung kanggo gathokke percuma ganteng. Ya mek gantung apa gathokke eng karo at. Niku ya ora kudu iwak bandeng iwak sepat, mbok ganti liyane ya kena. Klambi ireng hobine minggat. Masih penting kan eng karo at. Apa maneh repe kuwi? Lontong tahu ana lontong. Itulah departemen perbadokan. Mbah, wis ngene terakhir. Lho, kurang yang ngundang meneh kok. Pon ngeten. Wong niku nek uripe kulen apik, mesti matine mati apik, sampai tekan akhirat dadi apik. Wong niku nek kulino elek, matine mati elek, nganti tekan akhirat dadi wong elek. Sapa sing kandha? Kanjeng Nabi, yamutun nasu ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Dadi ngono. Wong niku nek uripe kulene apik sampai mati apik. Nek wis matine apik, selawase dadi wong apik, bahagia sak teruse. Wong iku nek uripe kulene elek, matine mati elek. Nek matine elek, sak teruse dadi wong elek. Sengsara selawase. Dadi ukurane wong iki ternyata matine, Bu. Muga-muga kabeh sing rawuh sone wis wayahe diparingi husnul khotimah. Nggo ndonga, ya Allah biha, ya Allah biha
يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة sareng يا الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن nyuwun tolong Bapak Ibu para jamaah ingkang ikhlas niki kita ndonga sakderenge mangke mahalul qiyam sing ikhlas nyuwun diparingi husnul khotimah sedaya. Nggih pisan melih ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya latif lam yazal ultuf bina fima nazal ya latif lam yazal ultuf bina fima nazal إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا الله بها استجب دعانا يا رب يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله رضا يا الله رضا والعفو عنا ما مضى يا الله رضا يا الله رضا والعفو عنا ما مضى ملي سواك من قضى كل المنى كل المرام يا الله بها استجب دعانا يا الله يا رب يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة
ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah taqabbal minna du'ana bisirril asrar bi asrari sirri wa nuril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Matur suwun nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Anak-anak yang sudah hafal 15 juz ngacung. Matur suwun nggih, Bah. Nggih sami-sami nggih. Pinaringan sehat. Amin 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 nggih jenengan nggih ngoten. Mugi-mugi tambah berkah sedayanipun. Ayo yang Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi anak-anak yang diusulkan tadi, ayo yang punya hafalan Quran 15 juz boleh berdiri. Atau ada yang hafal Nadhom Imriti boleh berdiri. Lah terus yang mau ditampilkan apa? Oh, mau hafalan surat pendek, oh, akeh tunggale nek surat pendek. Atau sekarang anak-anak yang bisa qori. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nah, kalau nggak ada berarti jamaah lagi. Yang kayak ibunya tadi. Nah, jenengan monggo. Yes. Ayo. Saya sekarang pengen menampilkan anak-anak yang berprestasi. Ayo, monggo. Jenengan adohe ngono, berdiri, berdiri. Wis tahu niku. Kula niku wong sing wis tahu eling aku. Kowe wis tahu kuwi. Kowe geknane petok aku kan sampe ngobah ae cah kuwi. Nggih, apal kula tak eling-eling kok. Niki sampun jam setengah setunggal. Gus Wahid benjing ngantor, aku yang ngantor benjing. Pon dan niki dereng mahalul qiyam. Sebenarnya kula pengen berlama-lama ndak apa-apa. Tadi ya mohon maaf karena memang tadi saya datangnya juga agak telat. Ngapunten Bu, kula niki wis petang dina urung mulih. Tak kandhani mulai teko Kebumen, mari ngono terus ngene endi jenenge Karanganyar, Sukoharjo, mantun ngoten terus Wonosobo. Niki wau kula enjing tasik Wonosobo, siang Wonosobo. Terus niki wau sedina ping 4. Ngono lho.